ramai teko mang dan teman. Kenapa? Kaget macamu ayu banget. Jadi sampeyan iki wong Sulistya ing warna kena diarani wong wadon lencir kuning ya kena. Kena diarani wong wadon sedet ya kena. Sedet niku pripun? Sedet iki sarung sisat. Kok ngoten to, Mang? Jenengane pancene nang to. Penganalisa. Menganalisa namatne. Menganalisa wong wadon. Jadi aku lak kulino latih sing. Nggih. Jadi tak latih wis dadi iki. Terus mari ngono iki tak tonton, kowe iso pinter. Terus tak analisa saka alis, saka mripat, saka irung, saka kutut iki tak analisa kabeh. Mau sing jenengan dawuh mau iki bocah iki geteman iki cah iki ndak kenekan, cah iki angelan ngoten. Oh, kaya kowe iki wong angelan. Nggih to. Padahal aku iki enak. Dadi kowe iki wong angelan. Kowe iki wong ora mesti. Dadi wong carane ora gendhet ngono. Ora kira-kira kurang sak timba. Maksudnya dari nilai 90, ojo 100% ya, 90 sampai 100 dari suwida. Sosok bener, sosok orang, sosok benteng, sosok orang. Setengah beras, setengah ketan gitu. Setengah beras, oh, anu sopir, sosok ya punten. Gila kali atimu seneng apa orang. Jadi angel napa sampean iki. Kowe digoleki bojo sok ya angel. Kowe sok rabi ku lek gitu wae. Kowe ditenan. Iki kaya apa kok? Namane? Dino. Kula Jumat Kliwon. Jumat Kliwon, Jumat Kliwon, Kliwone 8. Iki jumlahe piro ya? Niku simplu lho, Mas. Jumat Kliwon. Jumat ki 6. Kliwone 8. Jadi lebu katiup angin, kowe iku rabimu minggat kok omah. Jadi kondo luwih. Kamangka kula sampai sakniki tasih mbok-mboken. Ora artine umurmu piro? Kula sakniki 20. Ya cilik. Nggih. Tak kira kaya gede. Nek cilik ya. Tapi ya wis ngerti ya. Napa? Saya ngerti karo bocah bagus. Oh ya genah, cetha nek niku. Nek kaya sing jaipong kuwi genah nek wireng ngono genah. Sing jaipong anu wireng to, Mas. Nuwun Pengendangi ta? Nggih. Lah mesti lho bocah ki. Ndak mesti kan. Sok ireng, sok wireng ya kadang kedop. Nyulo. Ngene kan nyulo. Nyuloh. Nyuloh niku lek bengi-bengi nggih mboten marai ireng ngono iki ireng. Kok dadi kowe ra tertarik nek ngono. Mboten. Ireng ndahnya. Apa? Kowe jahit mau ben dikendangi. Ora senengan wonge tapi senengan kendangan. Oh, di kendangi ireng. Dari batine gamput iki. Ini karo ngenteni rawe masuk klitik. Jadi aku nek kali anak waktu cilik kali anjuk klitik dia. Jok klitik iki biyen iki tak jak pentas ning jero manjing iki awake sik nguyek rumpek ngono wilik ngono jok klitik iki kuwi pas ruge siswa surut jok klitik karo aku tak bayar 200 kembak kembi iki tambahan 50 Mas. Bulan tambah saya kan dengan Pak Bis. Neng joklit ini pintar. Nenek joklit joklutuk ini sih. Joklutuk ini akal lengkap. Neng orang ngerti hitungan duit. Joklutuk ini. Kalau neng kerap diapusi joklit ini. Joklutuk ini harus hitungan duit mengumpulkan duitnya ramu. Kita kita nih. Apa nek tunggu sok boleh ngaraku tau neng warung. Boleh ditakon nih. Sok boleh ngebro nih. Kira-kira 500.000. Nggak ngerti dengan duit masih dihapusi jam duit 30.000. Ketarane kaya akale akeh. Nek arep duit ora ngerti hitungan bulan. Karo bayaran ngono ya. Karo jok klinik biyen jam masih 250. Iki selawe itu dibunyi. Yo, ya apa jai wonge. Intro.
Oh,
Terus